¿Qué? Ah, Cunene. Cunene es otro que te... Kadang iso jeblok meneh iki. Murup kan. Andene kok. Sanjo murup kok. Aku napa yo? Tak anu kok. Perkopi kain iki kudune. Nek kompor kobong iki perkopi kain. Iya. Oke. Lah, gemine. Gemine iso gedhe iki. Kadang iso jeblok meneh iki. Murup kan. Andene kok. Sanjo murup kok. Aku napa yo? Tak anu kok. Perkopi kain iki kudune. Nek kompor kobong iki perkopi kain. Iya.